Para umat kagunganipun Gusti Allah ingkang saestu kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Salam tentrem rahayu. Keparenga kawula Pendeta Tinur Adi saking GKJ Suryadiningrat Ngayogyakarta badhe nglantaraken renungan Sabda Winedhar ing dinten Setu 23 Mei 2026 kanthi jejer swarga kacawisaken kangge ingkang mlarat. Wondene waosan kitab suci kapethik saking Injil Matius bab gangsal ayat 3 ingkang mekaten. Rahayu wong kang mlarat ing budi, awit iku kang padha nduweni kraton ing swarga. Mekaten pamaosing kitab suci. Rahayu kita sedaya ingkang mirengaken sabdanipun Gusti saha tansah dipun lestantunaken ing gesang sakpadintenan. Haleluya. Para sederek sedaya ingkang kinasih, pangandika ingkang kita raos-raosaken dinten menika pethikan saking piwulangipun Gusti Yesus ing redi. Temtu kemawon sami cingak, gumun, kok saged kraton swarga menika kacadhangaken dados darbekipun para ingkang mlarat. Lajeng sanesipun kados pundi? Lah mboten wonten ginanipun kita dados tiyang sugih menawi nyatanipun mboten mlebet ing kraton swarga. Para sederek sedaya ingkang kinasih, kraton swarga menika paprentahananipun utawi pangrehipun Gusti Allah ingkang swasananipun tentrem rahayu. Tanpa wonten swasana ingkang datengaken karisaan. Inggih menika satunggaling tatananing gesang ingkang ayem lan nentremaken, nir ing sambikala, kebak ing sih rahmat lan kabingahan. Gusti ngandharaken bilih ingkang darbeni lan ngraosaken kahanan wau, pranyata para tiyang ingkang mlarat ing budi. Mlarat ing budi mboten namung ateges sekeng ing bab ekonomi, nanging mlarat ing budi menika kawontenanipun tiyang ingkang tanpa daya, boten namung sacara ekonomi ringkih, nanging ugi tetiyang ingkang rumaos boten gadah kekiyatan, tiyang ingkang dados reh-rehanipun para panguwasa lan katindes dening tiyang-tiyang sugih ingkang boten saged ngraosaken keadilan, inggih tetiyang ingkang boten gadah pangajeng-ajeng luar saking kasangsaranipun. Para sederek sedaya ingkang kinasih, tetiyang ingkang kawontenanipun mekaten wau namung saged sesambat nyenyuwun lan pasrah dhateng pangwasanipun Gusti Allah ingkang kuwasa mitulungi. Rahayunipun tetiyang wau jalaran sami mangertos dalan padhang kangge luar saking karibedan lan tanpa dayanipun, lan namung saged sesambat dhateng Gusti Allah ingkang badhe mitulungi satemah sami luar saking karibedanipun. Mila saben tiyang ingkang mlarat ing budi sami tetepa sumarah ing pamengkunipun Gusti Allah. Kratoning swarga kacadhangaken kangge tiyang ingkang mlarat ing budi. Amin. Sumangga kita sami ndedonga. Duh Gusti Allah Rama kawula ingkang kebak ing sih rahmat, keparenga kawula marek ing ngarsa paduka kalawan asoring manah ngrumaosi kawinatesan saha karingkihan kawula. Kawula mugi winulanga supados tansah sumendhe dumateng paduka, mliginipun nalika kawula kecalan pangajeng-ajeng. Mugi iman kawula kasantosaaken supados tansah pitados bilih paduka ingkang ngreksa gesang kawula lan nyawisaken margining pangentasan saking saben karumpekan. Manah kawula mugi winangun supados tansah andhap lan gumatos kalian karsa paduka, supados kawula pantes ngraosaken katentreman ing kraton paduka. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.